Jane lek mujanggol sing ditebul, mongsa aku lagi budal kok ya wis mulih. Jenenge rezeki ya, Mbok. Mas yo mbok uber tekan Jabalekat, lek urung wayah rezeki, ya ora oleh apa-apa. Tapi lek wis wayah rezeki, lagek tinggal mingket. Lah ini iki lho contone. Walah, Pak, mati-mati tak kira ya wis insap. Ya terus gedang sak menumbiyane ngono kuwi lek maling teko kebunane sapa? Maling patakmu sigar kuwi. Aku mung lek wis omong to, Mbok. Nek jenenge rezeki gak disangka-sangka. Aku mung lagi ngalor mak sliwer lho, langsung ngomot bis. Berarti sampeyan berarti tabrak bis pas oleh bobok ngono to, Pak? Omong-omongan kowe wong gemblung pancen entekne cangkem kok. Sing dimaksud aku ngemot bis iki, Mbok, aku mau ngemot putune sing duwe bis sak Jawa Timur. Ngerti? Piye? Lah sampeyan diopahi pira, Pak? Alah kuwi wis ngono kuwi apal aku. Kok lek ketok aku nyekel dhuwitno sampeyan, Pak. Engko lek aku ketok nganggur ning omah ngono kae babul. Lah iya, sampeyan diopahi pira, Pak? Pira? Aku mau diopahi 500.000, Mbok. Yo, iki bagianmu. Wong oleh apa 500.000 ngomong dhiwekne aku sakmene. Alah, wong wedok ya wis ngono kuwi, dhewe kaya pira-pira kurang Rumah samone kok gak tuku? Lah wi apa to, Pak? Walah, Pak, sampean iki jane benih ora to? Wong wis genah beras entek, susune disegedul entek, kok malah nukoni ngenekan iki lho. Iki jane ra roh apa patra goblok to, Mbok. Sisuk ki wis poso, berarti engko sore megengan, kudu ater-ater gedang karo apem. Lho, sisuk bakno wis poso to, Pak? Kok iblis men to, padahal lagi ndengenane kae. Matur suwun lho, Pak, sampean wis ngelingne aku, sepurane nek aku lali. Mangkane lek nek wong ngomong dirungokne dhisik. Wis kono lho, Mbok. Awakmu kudu tak penak. Oh iya, Pak, aku mau nukokno obat sampean tak jikokne sik ya. Iki lho, Pak, obate. Lah emang lek tuku kondi to, Mbok? Ya ning apotek to, Pak, mosok tuku ning toko bangunan.